Apa? RM Bambang SH. Lho, RM apa Raden? Rumah makan Bambang susah hidup. Apa bentuk kowe koyo warteg ngono ya kira-kira. Yo ngalah. Iya. Tambah gede, tambah pinter. Ora ketemu sedina kangenku lho, Nak. Kapan gak ketemu sedina? Alah ndingi ora ketemu. Rong dino, telung dino teh. Alah ora apa-apa, sik 3 dino. Dek ini kan MC-ne gandul to duduk kowe. Iya. Bapak repot wong jarine opname. Heeh. Bambang opname. Lah saiki gak opname. Gak wis waras, Nduk. Waras. Sesuk opname neh gak? Wis gak sesuk waras sesuk. Oh iya. Opname aku tanggal 20 opname. Opname ditanggali. Kesangke to awakmu karo pakmu ya. Tak amini lho, tak Aja, amini aja. lho. Aja. Ben ra nyang kono, ben ra nyang kene. Aja. Wis seneng lah aku Seneng ndepapan. no, seneng no. Seneng no. Yo lek koncone gering karo mas aku seneng. Seneng no infusmu tak